Iya monggo, kon maju ning lebet ning palaban ning kono ngarep. Ya cutamu tekan Allah, cutamu ya. Allah sedeng aman tertib lancar. Aksi nu koyo apa? Aksi nu koyo apa? Tak tandangi aksi nu. Sabdasnya, yuk, beresi cekalan, ojo kon metu as, ojo kon metu cekalan ojo nang palagan, ojo metu jobo as single barengan, yuk, barengan as Waktune kudune wis bubar iki yo. Bubar iki jam 5. Engko nek ora mari-mari, yo kowe tak gawe mentah ning kene. Yo. Ayo wis. Mule, mule iki nek kandhamu. Yo. Oh. Yo. Ora. Yes. Oh. Mantap. Yo, mantap kan. Nah. Oh. Tak turuti gue. Mantapmu. Yo. Jangan boleh mengal. Iki monggo mas, jurusi sebelah iki, sah kasih yo. Oh,
Semakin sore semakin rame. Yogi epic anone iki koyo ngene. Sing rame yo iki. Yo menepun Kang ora apa-apa, lebet kemawon ing palagane kene. Yo ora apa-apa. Wis iki wis gemeter ketengau. Aku ngerti Kang kene, Kang Duwono wis ngerti. Iya wajalah. Yo, aksi mu prajurit epic iki neng kene lagan. Oh, as, oh, yo. Sini budaya Jawa. Kudu dihormati iki seni budaya Jawa. Aja disalahgunakan, disalahkaprahkan yo. Iki seni. Dadi kabeh mau iki seni yo. Iya. Seperti aman tertib lancar. Oh. Tambahno. Pakene boleh. Yo. Aneri. Itu yang itu. Netan yang netan. Ngalor yang ngalor, ulur yang ulur. Gue harus balik tempatnya dewek lo. Iya apa gue? Sing di, sing apa sing dia? Yo, tatap lo. Oh, orang apa? Iya. Masing-masing paguyuban sing ngormati ning paguyuban Sabdo Jiwa Turangga, monggo rencange-rencange dirumati nggih karena wis kangen.
Yo. Silakan dirumati. Sebening seni ketemu ngegit seni. Yo. Iyo arep mlebet nang kene. Buk lanang buk wedon ora pandang kowe sapa. Ya Allah. Nang sine yo wis kembung, yo kembung bareng. Iyo. Sing dijajal. Sing kowe mau. Ya kowe sing kidul. Sing alon balik alon. Singetan paling etan, singulon paling lulu. Iyo, kue lah pagelaran epic. Nengen, iya. Dek, iyo, tatap gawe si cine. Ayo, bapak usap. Tatap gawe si cine. Romati. Yeah.
Yes.
Iyo. Paling itu ngalor yo ngalor ayo waktu memonya tambah ngono terus ya Allah yes ayo Neng kandang lu kono iyo Ini kawanmu, yang singgah di dalam ini aku cuma ini, aneh tempatnya kono, wish, oh.
apa kowe? Muni kang, tata bilang ke kowe kang. Sejauh orang muni orang kowe. Oh, eh. Sambil bicara epic yang orang kui, yo. Waktu ni muni, kau muni, nak ngerti seni, yo. Kui, orang ni seni bicara yang ini. Singgah bah bu bien bien engkau singgawe budaya itu, yo tetap bilas tarik engkau, yo kudu dihormati bien engkau. Oh, waktu ni muni yo kudu muni, ayo babak penimbul, maju engkau kene, engkau balik engkau tempatnya kita kudu balik, tangkang engkau, hahaha. Yo, Jurusi rencananya kan, G. Yo, ayo yo, sore dari mbak. Yo. Yang ini ini seni jaran kebang ini ini aja ngomong apa ya ini sini wadun apa lanang aku orang apa jeluk tambahin aku ya orang bisa aku khusus MC.